Sinden aja yang jujur-jujur. Oh, mardi yo. Ngapunten nggih Pak, niki mboten margi. Niku sing seneng margi. Cobi mangsiake. Jenengan remen mardi napa margi mangoten nggih? Panjenengan remen margi siwi napa mardi siwi, Pak? Margi. Oh, margi. Ya wes margi deh. Margi. Bagus. Nggih, wilujeng dalu, selamat malam Mbak Elisa. Nggih ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu selamat malam Mak Cangi, Malimbo. Nggih. Derek kula nuwun sedaya warga wonten mriki. Nggih. Saged ngertos nggih basa kula nggih. Ngerti. Asa iso-isone tetep nganggo basa Jawa. Nggih. Nggih ngaten. Mergo pancen sing digilut niku kabudayan Jawa. Inggih. Nuwun sewu, janipun panjenengan menika asli pundi, nama lengkap sinten, nama orang tua sinten, basic orang tua niku sebenarnya saking nopo kok panjenengan terus nyinden niku. Oke, derek guleng tepung Gladiwano. Nami kula Elisa Orcarus Alaso. Nah, Elisa Orcarus Alaso. Niku artine napa niku? Ha, niku Elisa? kula nggih dereng tanglet kale bapake. Pripun? Dereng tanglet kale bapake. Tapi jarene nek Elisa kuwi artine strong. Strong. Iya. Bakoh, kuat. Wah, tenaga yang luar biasa. Yo. Strong. Penak sing duwe bojo sak yahya mesti strong. Muga-muga mongko ya ora mesti sih ya. Nek Orcarus itu artine dudu dinosaurus. Dudu Pithecanthropus erectus engko padake. Orcarus itu artine cahaya. Cahaya. Ya. Oh, sinar. Ya. Alaso kuwi kuwi dudu, laso kuwi dudu. Oh. Laso ning Sulawesi kuwi nggonamu kamu punya ning aku enggak duwe. Alaso. Kamu punya tapi aku enggak duwe. Alaso. Tidak, laso yang kamu punya tapi aku enggak punya. Jadi apa, Bung? Pripun? Kuwi nek cilik. Apa ya? Ya itulah. Sik dibaleni diberi ndak patek jelas ki mau. Laso itu. Bapak punya tapi aku enggak duwe. Apa? Mengko tak dudoi. Irong duwe, mata duwe, lampe duwe, kupeng duwe lah. Kira-kira ada satu yang enggak punya. Nanti tak kasih tahu. Pokoknya kamu enggak usah ngasih tahu yang lain lo ya. Iya, nanti dikirim. Maksudnya pengertiane. Sampeyan nyawang mesti gila. Aduh, ya mbok. Karena kan aku belum punya suami, nek duwe suami ya paling seneng, neng aku kan durung duwe suami dadi gila. Ngono. Wah, jan wis. Menika terus lajeng kula Lajeng. Iyalah. Seterusnya lajeng. Nggih, kula sinau budaya wayang kulit wacucol. Wacucal. Ya, itu belajar. Belajaripun wonten ning isi Ngayu Jakarta. Oh, Mendet Pedalangan. Lah niku jenengan sampun retos kok tanglet. Mboten, kula niki tanglet pedalangan napa kerawitan ngoten. Oh, pedalangan dong. Dadi dalang wedok dhewe. Lha ning lek wong wedok niku lek ngepyak banter lho, Mbak. Kok iso? Kepyake dobel. Mergane kula mboten duwe niku. Oh nggih, ana spekere to. Ana spekere. Dadi lek ngene iki iso
piok dobel ngoten. Ono speaker ning ra ono mike. Heeh. Mike sing duwe kula. Nah, nggih niku, tapi susahe nek wong wedok itu susahe nek sabetan. Sabetan. Iya, kok sabetan. susah? Ada yang meresahkan gitu loh kalau sabetan iki ono sing Sampai ganjel. ngerti nopo sebabnya panjenengan dalang seorang wanita sebagai dalang kok sangat meresahkan ada yang susah. Paham mboten? Tahu mboten? Meresahkan ada yang susah apa? Sebabnya ada gunung kembar disitulah yang akan mengganjal. Nah itulah kenapa kalau wong wedok penak ngeprak, nek wong lanang penak sabetan Iya gitu. jelas. Mergane nek wong lanang ngeprak ono sing mengganjal, nek wong wedok sabetan ono sing mengganjal. Ya, jadi sama susahnya Ya. dan juga ada sama enaknya. Ada enaknya, tapi beda penonton juga. Nek kakung penontonnya lewat belakangnya, nek wedok beda Pak. Lewat pundi? Penonton ning mburi kabeh. Do mirsani sampean. Ah mbuh kuwi ngopo? Jaga-jaga ya. Lah mbok menawa mbuka sayake. Aku ya rada wedi sok-sok cah cilik-cilik yang nggawa gitik-gitik itu gini-gini kan. Aku yo ndak tak ngene-ngene karo. Malah susah wong lanang, Mbak. Kok susah? Oh, nate riyen niku ten dalang sepuh niku mboten damel ngapunten mboten damel sempak. Dan dalah ngeprak ngeten iki. Iya. Lah dikira bocah nonton iku krana kentekan jajan, kentekan dhuwit dikira enek salah. Lah ning kono ku njur dicuthik. Lah dalange ya langsung gejot no. Dikira sajen ya. Dikira salah, sene sajen buah salak. Oh, dikira masalah. Heeh. Terus ya duh ada sesuatu hal yang tergencet gitu ya. Ya, Nggih, niku lah suka duka dadi dalang. Ya. Tapi aku rumangsa dadi dalang kuwi abot. abot. Sewengi ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, kentir dhewe, guyang-guyu dhewe. Suwe-suwe aku gendeng. Nah, mulane dadi dalang ki sangune lek telu. Apa? Gendeng, Ya. gandang, gending. Gendeng Nguasani gending, suarane kudu paling mboten nggih bisa dirasakan dengan keindahan. Ya, Terus gendeng, gendeng. gendeng. Dadi ya kaya wong edan guyu dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe ngoten niku. Pekok. Nah, pekok. Kok Ya. tekok? Tekok ki tanya. Itu dekok. Ini pekok. Pekok. Ya, itu maksudku itu. Heeh. Gendeng, gending sama apa, Pak? Gandang. Gandang apa? Gandang ki nyuwara, nyuwara yang lantang, nyuwara yang bagus, iso duwe wiletan, iso duwe cengkok, napa niku tegese gandang. Oh nggih, 3G lah 3G. niku sing apot niku. Heeh, garoh kabeh. Lalu kula rumangsa gendeng terus ora rumangsa nek gak iso ndalang apik ya isone mung setetek-setetek. Apa Jadi iku? yo sedikit-sedikit itu loh. Heeh, sedikit-sedikit. Iya. Jadi aku yo njok melanjutkan S2 ning psikologi. Wah, dadi ngerti no, psikologi sampean ngerti watak-watake bocah niki jenengan sawang mesti ngerti nggih karakter satu-satunya pesinden Ini niki. kita, Nggih. sinden-sinden setunggal. Ngerti, jenengan? Nggih yo ora pati reti banget, mergane itu emang kita harus ngomong dari hati ke hati, Oh, nek psikologi. iya, Tapi iya. nek disawang saglebetan ngono yo nek kira-kira rada ngerti Nah, setetek. lek niki cobi Putri niki lek panjenengan sebagai psikolog sawang panjenengan sawang sak blebetan niku pripun niki bocah niki? Ini jenisnya adalah kok jenis yo? Ora apa-apa. Wis, Ini ora jenis sai-sai cat. Napa niku? Malu-malu kucing. Oh, Tadi malu-malu malu kucing. tapi mau, isin tapi jero. Waduh, dah. Jane gelem ning ngempet ngono. Ya kira-kira kan Ya. sawangan pertama rung mesti bener, mung kira-kira. ya, kira-kira. Harus dari hati ke hati kayak jenengan kalau mau tak baca kita harus dari hati ke hati. Ndak usah Harus. dibaca cerita aku. Engko Wah. mesti bisa enek sing apik engko malahan wis ndak usah. Padahal biasanya sing rodo ini kan ya jenengan kan udah ngomong semalam. Heeh. Nanti kalau siang istirahat apa ngomong lagi? Yo, Kok istirahat. enggak? Oh Yo, istirahat ya. yo, Nek istirahat. misalnya ngomong lagi besok periksa ke saya. Gitu loh mau tak kasih. Kalau jenengan kan ini udah ngomong semalam panjang 8 jam. Ya. Nah kalau siang tuh masih ngomong terus lagi, besok tolong periksa ke saya, itu udah gejala namanya. Kalau malam dah ngomong, siang kok panggah ngomong, berarti Ya, gejala. Gejala. Gak, melane aku lek nyuwun ibumu ya sasmito aku ki. Sasmi topi ya Pak? Sasmito sampai itu pakai tanda, pakai Oh, kode. nggak usah ngomong. Nggak Gimana usah ngomong. contohnya? Ya contoh ngomong kita itu pengen maem. Maam. Heeh.
Oh gitu aja. Iya, Nek arep ngomong tembungnya panganane apa gimana susah dong arep tuku es teh misalnya. Yo gini, ada teh gandur itu terus gelas sama es yang itu. Oh gitu, iya, gini iya, sama teh gandul. Iya, kalau mau pesen susu? Pesen susu itu. Oh gitu ya? Oh saya tak contoh lah. Contoh aja. Kamu belum nikah kan? Belum. Yang elok lagi kalau mau minta. Kalau apa? Mau minta. Mau minta piye? Mau minta. Bu, ini kok bu? Oh mantuk-mantuk aja ya, udah mantuk-mantuk. ngerti. Yang mantuk-mantuk bukan sini. Yang mantuk-mantuk yang sini. Emang ada? Kepalanya yang atas? Enggak. Kamu kan belum tahu kepala yang kalau bawah. Kalau mantuk kan kepala ya atas ya gini. Aduh, masa yo sing ngisor ngendi? Emang ada kepala yang lain? Emang ada? Kamu kan nggak punya. Boleh. Nanti saya foto, saya video, saya kirimkan. Oh iya. Aku nggak mau loh kalau yang jijik-jijik aku. Enggak, bukan punya saya kok. Oh, bukan punyanya. Bukan. Ya? Oh iya, punya kebo aja. Enggak. Bu, yang gambang itu, yang gambang. Pak, nggih, anak iki aku nge-share nek ngene iki. Malah awet loh, nek sama kayak gini nggak akan disukai sama yang lain. Nek karo dalang ngono wangel. Gampang delok sinden-sinden ayu yo gampang melerek. Engko ketemu fans yo langsung nembang. gitu nembang yo. ae. Engko malah tekan dindi lek ngrembug perkara kuwi. Nggih. Aku tak ngicipi suara panjenengan nggih Mbak diaturke kagem temanten sak keloron. Ugi panjenengan Bapak Nurkolik Dalsan Ibu Ibu Nini Ibu Sumini. Nini, ya Bapak Nurkolik itu ternyata dari Luwuk. Jadi beliau dulu pernah bekerja di Luwuk, lama Luwuk daerah Sulawesi Tengah. Ya. Lah aku sekolah Belu. Alah sembuh. Iki tak jelasno jare tadi tanya. Bahasa Indonesia ndak jelas aku dengan iya, bahasa Jawa. bahasa Indonesia. Ilatmu iki mare dudu ilat Jawa. Oke, Mbak Ibu. Jenengan pengen teteh napa mboten kaya wong Jawa kaya sinden-sinden? Teteh itu apa? Biar jelas untuk berbicara dengan logat Jawa biar jelas. Ya Teteh, mau. ceto, mau? Ya mau. Besok ndak usah pulang, Terus? langsung ke rumah saya cepaki kerokan gendeng nggih. Kerokan gendeng Gendeng. diapain? Jenengan ngelet terus dikerok gendeng ngoten so teteh niki nggih. Masa aku nggak Oh percaya? iya, enggak percaya dicoba nanti kalau sudah nyampe rumah dicoba apa bener iki yang di ngendikake Pak Minto coba tak iya. gesere atau parut karo gendeng. Tapi harus di rumah jenengan. Hah? Harus di rumah jenengan. Iya, harus di rumah saya. Pas ada ibu enggak? Enggak ada. Oh Enggak iya. ada. Tak kira mau ada modus. Ya. Nah, Oke. nyuwun gegendingan Mbak Elisa. Nggih menapa menika Kula wonten? nyuwun pertama niki kula suwuni Pangkur Semarangan. Coba aku pengen roh suarane panjenengan. Nggih. Gula copi nggih menika bawa. Biasanipun kalau saya ke Jawa Timur ikut dalang-dalang kula kan nembe saya kali niki kalih jenengan. Nggih. Biasanya jarang bawa. Jadi aku seneng banget kon Nggih. bawa. Pun to lek kalih kula sik sepisanan sik grodhakan mboten pati penak mengko pung pindho ping 3 alah wis penak terus Oh isine. gitu ya. Nggih. Ya muga-muga bareki penak ya Pak. Ya. Ya penak ning urung iso nemen penake. Mingkar mingkurengu kara karana karenan marti Niki sing salah teng mriki. Oh, Napa niku? salahnya tolong dibetulkan. Mardi. Karenan Mardi. Salah. Yang benar? Margi. Oh, Margi. Iya. Margi itu Jawa jalan. Timur kok karena Margi Siwi, lek Mardi Siwi salah. Oh, Margi jalan Siwi anak, berarti dalan bocah. Iya, ya kuwi sing bener. Oh, Margi. Margi. Oh, nggih. Masa sih? Iya, karena Margi. Margi. Nah, apik. Dihapusi, Mbak. Aku jane kudu memihak sinden po dalang to ini.
Wis Sinden aja sembarang. yang jujur-jujur. Oh, Mardi yo. Ngapunten nggih, Pak, niki mboten margi. Niku sing seneng margi. Cobi niku mangsiake. dalange. Jenengan remen mardi napa margi mangoten nggih? Panjenengan remen margi siwi napa mardi siwi, Pak? Margi. Oh, margi. Ya wes margi deh. Margi Bagus. Hati-hati. Hati-hati, Nduk. Ya. Laran sik ditata napase. mentit, soalnya mentit. Metit. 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 Ya. Metit. Ditata ki kaya wong arep bayen lho, ditata napase. Iya, wis ketok rambute, Nduk. Ya. Alhamdulillah. Lahir lanang. Durung lagi rambutnya tak lebokke meneh. Wah, Masih ono Pak lanjute. heeh. Rol. Nika kon mijil. Mijil pokok ndak kemijilen lho nggih. Nggih. Nggih, barang lek tambahin mboten apik. Mijilen. Kemijilen. Kemijilen apa? Mboten apik niku. Oh, mboten. Kemeton. Enggak tahu aku. Sinupa Sinukarta mreh Kretarta Akar tining ngelmu oh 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 sinden iki lek cerdas sing ngono ngajeng kok piye langsung disaut dimplok kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme haji babaske aja dipleroki nyuwun dibantu Mbak Lilis karo Mbak Punjung kaya ngapa ya iramane rancak